Bos. Tamu mboten kepanggih. Nggih. Dados wonten tempat kula. Kula ngaturaken sedaya kelepatan kula pun. Sopo ta iki sedaya? Sopo iki? Iki mesti ana. Anu jalur. Lah. Sing dhisik sapa ta? Sing banter sapa ta? Gampang-gampang lepoh karo bojone bendino kalah tong leh nyeplek nih berarti ngino weh ngenyek weh sampean dinyek dalam penghinaan pelecehan kowe. Aku lek karo bojoku pancen gampang kalah, ning lek karo bojomu kira-kira gampang menang. Pak Minto elek, Minto gampang kalah. Padumu apa? Nah aku roh dewe ini ngomain. Nah apa? Eh Pak Minto sore-sore. Sore-sore Bar maghrib aku apa dulan roh celononan jin. Lah kok Pak Minto celononan jaketan. Aku dadi Bu Minto. Kok meneh awakmu dadi Bu Minto? Heeh. Celononan jin ini Bu Minto ketane turu, Dek. Lingak-linguk sik bojone. Bojoku turu jajal tak golek liyane. Wes mlaku, Dek. Macak. Ayo Armendi. Ah ora, Dek. Masa ngantek kaya ngono. Nenek-nenek apa? Nenek-nenek apa? Oh, panjenengane wonge gedhe dhuwur gagah. Ngasta punjering desa sebagai seorang kepala desa. Isih ngasta dalang iso wedi padakne kowe ae. Lah ning jopo kepala desa lan ning jero. Ning omah wedi nek karo bojone iki. Mayuda. Dalem. Jujur. Nggih. Ning donya ki enek sing tak wedi, sing tak wedi mek bojoku tok. Diomong. Halah, nek ngoten ya padha karo aku. Halah. Padha ngremen kacang. Lah nek pawani. Lha lek karo bojoku mbok kon rene, Dik. Wong wedok iku kurane apa? Semeneng enek dhuwit manut, Dik. Wong wedok mbok goleki enek dhuwit bathe tuk tuk tuk. Apa ta, Mas? Apa ta? Kuwi tenan. Dadi wong wedok bojomu wedine karo dhuwit. Dhuwit kalah jane bojoku kabeh wong wedok layak raine bathe kaya celengan. Lho ora ning ngono lho iki kenyataan lho Dik tak omongne iki. Lah tapi ngono kuwi padha karo nglecehne wong wedok sakmene mbane wong wedok itu ibu-ibu sakmene mbane kowe kok medhun iso diremet kowe engko. Kok iso ngelokne wong wedok iki dhuwit iki lho. Jajal awakmu jajal. Apa? Mari nyambut gawe teko kene terus mulih ngawi nomone. Ya. Terus cedhok bojomu meneng ae ra mbok edhik. Modot lambene tak omongi. Wong wedok iki. Lah tapi sing penting kasih sayang. Alah mbok kasih sayang kok bosok bojomu. Badok apa keluargamu? Set. Ngeten iki Bu anu becange Pak Minto. Sing kula gak senengi Mas Percil ya manggonmu nang kene iki Dik Percil. Lha nyapa ta? Harga diriku sebagai dagelan soleh jatuh. Nyapa kok dagelan maleh barang iki lho nyapa? Tegese aku ki mewakili dagelan religius. Dagelan pondok. Aku malu izin sebagai kancamu di atas panggung Dik Percil, jangan sekali-kali kamu bicara masalah duit ruang aku pengu. Iya Mas Purane ngono lho, rupamu mingkup andanane angel. Di atas panggung kita ini sebagai seorang seniman sangat fatal Dik Percil, kalau bicara duit itu rungokno kupingmu. Nawa itu bismillahirrahmanirrahim dari rumah awak dhewe silaturahmi golek seduluran golek kekancan tidak semata-mata golek duit cil rungono kupingmu. Aja kupingmu gobokmu ngono lho. Gobokmu kuwi lho cil. Bocah kandhani jangan sekali-kali kamu bicara golek duit. Nawa itu silaturahmi ngeraket nih pas seduluran golek dulur. Ya kowe mulai endi ta? Duit. Ngomong metenteng lae duit. Kowe numpak tapi kowe tak senene ya wedi lho. Lah rumahku ya kowe tenanan kok. Kowe tak senene kan masa wedi tenan. Ya wedi tenan jare kula awakmu ngomongi tenan ngono. Lah aku dhewe ya wedi lho Dik. Rumahku. Dadi sampean sowan niki semata-mata golek dulur mboten golek dhuwit lho Mas Yudha nggih. Anu nggih. Dhuwit. Ketulur mendina badhok dulur.
dulur apa iso? Ya dulur, ya duit, ngono lho. Ala ya duit sik utawa dulur. Sosok dulur karo dulur apa karo duit rakor saiki kok. Sik, sik. Njaba, nggih. Utusaning jero. Lahir utusaning batin. Batin nggih. Sampeyan dawuh rene semata-mata mung golek dulur, ora golek duit. Dadi sesuk ora usah dibayar. Lah, bosok kowe. Sapa? Kowe bosok. Aku nek sik duit terus aku akan mau. Aku ora tak bosok. Sampeyan karo aku rene pancen sengaja golek duit ya. Duit masuk. Duit, heeh. Ora golek duit ben meringis. Ora masalah aku ora sesuk ora dibayar apa-apa. Aku golek dulur. Aku arep nang kene keluargaku tak deleh kene nek 20 taun pokoke. Nang kowe ben diingoni karo sing di omah ben salahe radio payok. Lha kowe kok malah nesu karo aku lho. Lho salahe bayar ana lho. Wong kene iki wong darah kene iki aja sok ning kene dik ngene gampang luwe. Lah kok iso gampang luwe lho. Lah awakmu mangan ning karo terus mlakumu terus munggah ngene ora ya sesuk gampang luwe terus mudhum jluk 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 jluk. Ya kan daerah kene iki tara daerah naik, daerah pegunungan. Tunggale niki ibune Pak Mintoi. Roh Bu Minto, Bu Minto lak mlaku. Bu Srini Sudarsono. Bu Srini. Roh lak mlaku. Lakune piye? Lah paling wong wedak mlaku ya biasa ngene kan gantes kita. Duduk, Dek. Lah mlaku ora tau rono kowe. Bu Minto mlakune piye? Pemane iki ngempet tas ngene ya. Arek budal nang PKK nang kelurahan. Terus celuk lakune. Eh buat badhe tindak pundi? Ah, badhe mriku lho Mas. Sik, sik. Kok mlakune ngono iki sebabe apa? Apa? Kok sebabe Bu Minto mlakune ngono lho kok mempercantik diri. Dadi wangi ben menarik ngewasi terus bojomu ketahuan sisih sok mlakumu nek ngene kowe. Lah iki wong dadi madhepe ning bojomu. Bojoku sikile diketan sisih. Eh maro tuamu lho sikile ketoken kabeh. Nek kowe karo masaku. Wong saiki wong wedok ki apa to intine? Ben didelok wong akeh ki piye? Daya tarike seorang perempuan itu gimana? Ya perhiasan to paling tidak hiasan bedak lipstik. Dah. Ora roh kowe basa-basa anui lipstik. Ya ya roh aku roh. Ora roh. Roh aku. Ini basa make basa make up. Make up ora make up ya ora enak kowe. Lah tapi kan tulisannya make up. Ya tapi ngono kuwi wong wedoke kadhane ya semacam seperti itu. Bedak, lipstik. Loh, pensil alis. Shadow. Perlu, Dek. Marotwa aku ndek nyenane jagong mantene nganggo apa kidep pasangan. Terus bingung ora enak lem lah kok nganggo alteko. Ayo pe. Bareng diklentek lah kok matane kowe itu tabon. Ngawur ngawur Mas aku. Boleh jenggalu boleh buat niki wong ten daleme. Iya jenggalu Mas Perti. Buyon mari kena. Buyon mari kena. Wonten dalemipun Bapak. Bapak Oke. Eko Priyono digaring alias Brayut. Mas Broyot. Broyot. Broyot napa Brayut? Brayut. Tulisannya broyet nih. Iya. Anu Sarimbet Ibu Asmia. Asmi ayah. Asmi ayah. Asmi ayah. Duko Kampung Tengah Maron Katemang. Tengah apa pinggir niki pinggir. Ya angkri iki tengah dalan goblok tak tahu apa lambe montenan kok malam. Iki kitanan nggih, Bos? Ya. Mas Yongki Eka Saputra. Gila. Roh ora we. Duko Kampung Tengah desa iki lho, iki lho desa sing paling adil. Nyapa ta? Diparo kok Maron ngawur iki. Iki mbiyen iki tunggalane Desa Rawon Kecamatan Soto iki daerah kene iki. Ngawur iki Desa Maron Kecamatan Kekep. Iya. Kabupaten Dandang Cubluk. Ini Kademangan Blitar didongakne dik iki kitanan sunan. Kitanan didongakne muga-muga dados putra ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Sageta mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Taruna ngungkuli bapa sageta mredha asmanipun tiyang sepuh kekalih menika ingkang dipun kudang ya ta Dicil. Iyalah sebenarnya. Kuwi kekudangane wong tuwa kaya ngono marang putra. Nggih, nggih. Didomo-domo besok dewasane bisa nyuwargake wong tuwa. Wong tuwa dicil. Kudu dibekas sing tanpa upama. Dadi nek mengulang anak piye carane disekolahke dididik dewasane ben beneh
karo wong tuwa ning babakan pesrawungan apa wae. Digula wentah putra supaya pinter dikembangke bakate. Conto kaya putrane Pak Minto sing kelas 2 SD pinter ndalang, disengkuyung karo bapak ibuke ditukokne gamelan dipundhutke wayang. Anu. Aku semono uga, aku seniman seorang pelawak, anakku tak warai campur sari paling tidak tak tukokno drum karo gitar. Kowe dagelan anakmu mbok tukokno apa? Kodanji. Cak iki kok wis dan kok si putane ilo omonganmu nyapa kowe iki nyapa kowe ya dijumbuhne to nek bapak iki pelawak paling tidak anake copet ngono lho ya rumangsaku ya wis tak tukokne ora kaya anakmu apa direken aku terus kudune pamer ya tak tukokne bonang sitok cukup bakul es saiki dik ramene ra ramiram kowe rumangsaku iki Mas Yoki Kasaputra iki lak mundungane mau piye. Jadi putra sing saleh migunane tumrap nusa bangsa lan agama mikul dhuwur mendem jero wong tuwa. Terus bisa taruna ngukuli bapa, merodo asmane wong sepuh. Bo dadi bocah sing piguna. Iki lho nyapa kok sodok delosor engko. Wis tak dongakne Mas. Rupane kaya kijing. Rupamu kok genset ngelokne kancane tak tapuk lambemu. Ngelokne apa? Rupamu kaya apa? Rupamu lho kaya diesel putu. Wah repot besok bajul ya angel omong-omongane kowe. Arane apa? Arane apa? Arane apa? Arane apa? Arane apa? Helenono, Helenono. Bajul, bajul. Dakel yo dakel tapi totok remuk kudu digowo. Ya sampurane bajul rumangsamu setan. Potonganmu kaya luwak. Luwak. Luwak iki padane wong rupane luwake ra karo-karuan, he. Lambine kok urung lunas. Alah ben tak uwek-uwek pokoke bunyi iki karepmu. Kok ngomongne luwak lho arep kuwi guyon lho Mas. Rupamu kaya kirik. Eh eh eh. Apa? Apa? Kowe ngene iki kon menehi hiburan ora kon padu. Lha iki ngelokne bae. Wong iki sing duwe tata krama ndek unggah-ungguh iki dipirsani wong akeh, dipirsani Priayi Agung sing do rawuh rene. Ha kok rene padu nek ndelok wong padu rasa ngundang kowe. Hasilnya kalau kalian percel napa cocok? Kalau niki grup-grupan, pak grupku gak entuk melok grup percel, grup percel, grupku, pesta pokoknya. Iya tenan dek. Mau budale rene bareng apa dewi? Wah, wah, boten, boten bareng. Kalau karo percel napa tahu omong-omongan napa tahu loroan? Ora tawa loroan karo percel, sudi meneh loroan. Ya cil ya. Iya. Nana apa? Jadi selawase padu terus. Padu. Ora pernah akur. Ora tawa akur, ora tawa omong-omongan. Belas. Pisane ora tau omong mangan. Iki budal yo dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Ya cil ya. Iya. Grupmu aja melok grupku. Grupku ya aja nganti melok grupmu. Alah apa? Iso duneng kabeh ka grupku. Dadi selawase padu ora tau akur. Mboten tau akur. Awor-awor iki lek nang panggung tok. Awor-awor teng panggung ngeten iki mboten loroan. Ya cil ya. Iya ya. Nyatu gendeng kabeh tibake cah loro iki. Salahe nggowo wong gendeng rene. Ngerti. Sing salah dudu aku. Sing salah sinten? Sing di omah wong kon ngundang wong gendeng. Lho, berarti ngelokne sing di omah. Heeh. Ora ngelokke. Iki aku digawuhi karo Pak Eko Priyono undangan wong gendeng loro percel karo Yudo. Lho, maksudnya piye to, Bos? Lho, maksudnya sampeyan piye lho? Wong aku wong gendeng iki sing iso ngopeni wong gendeng alias wong gendeng terus dadi. Ya. Iya ta. Berarti termasuk sampeyan ya gendeng berarti sampeyan. Loh, aku ora gendeng ning aku diperintah karo Pak Eko Priyono kon nimbali sampean kon tekan kene. Gandeng kowe dianggep wong gendeng kon hibur karo wong maron kene. Lho, berarti wong maron sakmene mbiyane iki ya apik kabeh. Eh, ora gendeng kabeh ta, Pak? Ora apik kabeh lho. Ngawur rumangsaku. Gara-gara percil gula kula kali percil. Aku wis ora laro-loroan karo Mas Yudi. Mboten pokoke. Pirang-pirang dina bos usan bos. Iki kita nan yongki. Wis, lek pancen sampean penggayane padu saiki dihibur. Nggih, hibur dhisik.